Para lenggah kakung Sumawana Putri kados mekaten kala wau atur tari gambyong ingkang minangka dados pambukaning pagelaran. Para lenggah mengga saking pangriptanipun Ki Delangan kita ing siang mangke Gilar Tri Budaya sengaja badhe amethik setunggaling lelampahan sejarah ing Kediri dawah perangan Haryo Wahab Sekso. Haryo Wahab Sekso sejarah ing Kediri miyarsa dos pundi imangke babaripun lelampahan. Gilar Tri Budaya ngaturaken sugeng siang miwah sugeng amirsani ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun nuwun.
Yai putur daliran kasinggan dawuh Kangmas. rumangsa omong jroning sanu bariku dina iki. Sakwise aku weruh mlaring para prajurit munggah saka guru. Sing iki dina padha nderekke Kang Sira munggah jroning pendopo. Nanging sadurunge aku murba siji munggah loro, pangestunipun Kakang ditampani. Duh Kangmas, sedaya menika sampun kula tampi. Handadosaken tiyahipun manah. Ning boten supe. Keng kadang ngaturaken sebab kunjuk pangabekti. Ya, tak tampa kepomong jroning penggalih budaya sisan gawe pun Kakang mundhut kadya parang tentreme jroning Kabupaten Bali Kalungkung dina iki kepiye Yai? Duh Kangmas, perkawis kawontenan wonten ing Kabupaten Bali Kalungkung ngantos ing dinten sakmenika sampun tentrem ayem gemah ripah loh jinawi Kertorarjo boten kekirangan sandang lan buka ngaten ewadene semanten sedaya kawula dalem ingkang niyep wonten ing Kabupaten Bali sampun ngrasakaken enak lan kepenak makmur mubramugu ibaratipun segara madinah. Yen ngono wis cetha Mas. Nggonku nyekel pangasa dalem ana ing Kabupaten Bali Kalungkung. Wis jinangkung marang Gusti Kang Murbing dumadi munggahing kawula. Wis ora ana kekurangan sandang lan papan. Nunjih pancen sedaya atur panjenengan ati. Mula sawetara prayogatna nggon mulungga. Wis waken Panigas nyawa. Mangarsa. Mangarsa. Atur mulungga. Tunggu cemeng. Mangarsa. Atur mulungga. Sajak sembrono nggonku munggah jroning pendopo kabupaten iki. Kowe dadi prajurit sepirang taun. Kepenak nggon mulungga, kang nglewake kawan aku. Mudhut dalirante nunjih kula Kangmas. rumangsa kebak kebingungan jroning penggalihku dina iki. Duh Kangmas, panjenengan kok ngendikaken rumaos kebak saklebetipun manah panjenengan. Lajeng panjenengan menika sampun pirsa piyambak. Bilih ing Kabupaten Bali sampun kencar-kencar sak sampunipun panjenengan jumeneng Bupati Nata Pradotadil wonten ing Bali. Ewadene semanten. Lajeng kekiranganipun menika menapa? Apa sira ora weruh to Yai kadangipun Kakang? Apa bakal mandheg sakmene? Nggonku jumeneng dadi bupati ana ing Kabupaten Bali Kalungkung. Mestinipun boten. Lajeng wonten kawigatosan menapa kok panjenengan ngendika ingkang kados? Putu dalirante Nunjih tak paribasake yen rino aku ora doyan mangan. Ngancikno tengah wengi aku ora bisa turu. Mung isine lam-lamen sawijining wujuding putri Yai. Monggo putriku mau minangka dadi condonge atiku ora bisa tak lawekake. Apa bakal teka kelakon yen to pun Kakang duweni panjawa arep mundhut sawijining putri minangka dadi garwa Pramespari. Kang Mas, panjenengan menika ampun ngendika ingkang kados. Panjenengan menika sawijining jejeripun bupati. Badhe ngersakaken wanidya mestinipun saged kalampak. Wanidya pundi ingkang badhe panjenengan kersakaken mestinipun bingah saklebetipun malah ngaten. Dimas Putut Daliranti. Nunjih
wanita kang bakal tak kersake minangka dadi garwa prameswari dudu kawulane pun kakang bali ngono ora kurang kuncara jenenge pun kakang Kang Mas lajeng wanita menika saking pundi lan sinten ingkang dados aranipun ngaten iki dina mapan ana ing kraton Kediri bojone Prabu Anom sing jenenge Untari Dimas garwanipun Prabu Anom Kediri Kang Mas kadang sepuh kula menapa sedaya menika sampun panjenengan galih panjenengan menika jejeripun bupati mundhut garwa prameswari mawon kok sampun nggadahi garwa kamangka kok umpami sedaya kawula dalem ingkang mapan wonten ing Kabupaten Bali mangertosi calon garwa panjenengan menika nggih garwanipun Prabu Anom ing Kediri mestipun sedaya kawula menika sami alok dhateng panjenengan Udut daliranti sadurunge aku murba sadurunge aku Brapa Suta wis tak pikir bener lan klirune wong tresna ora mawas ati pawitane mongko atiku ora bisa tak apusi atiku ora bisa tak goreng pancen donya iku apa hambane ora mung sak godhong elor wanita legam akeh sing dadi warana apa dene ning atiku ora seneng atiku ora darbe seneng sawijine wujute wong legam Kang Mas kula ngertos nek tresna ngoten ibaratipun umpami kapisaken mestinipun panjenengan gelo nanging kula minangka sekadang panjenengan kula namung hangemutaken dhateng panjenengan mbok inggih panjenengan wurungake kemawon anggen panjenengan mundhut garwa dhateng garwanipun Prabu Anom ing Kediri wanita sanes kemawon kula sagah notok pori nginang jambe sulahipun ngaten Dimas Putut Daliranti sing nglakoni iki pun kakang sira kadange pun kakang sira badal wakile pun kakang Dimas apa to alane yen to pun kakang weni kegayon kudune tak jompo Dimas kula ngertos nek panjenengan gadahi gegayuhan panjenengan jangkah ning kudu mawas amargi menika garwane liya kok umpami panjenengan menika gadahi garwa dipun suwun dening liyan mestinipun gelo ing penggalih mila saking menika kula namung kadang panjenengan kula namung ngemutaken dhateng panjenengan aku tanggap ing sasmita sliramu ngeman pun kakang sebabe panterke brate pawula ana ing Kabupaten Pati Kalungkuh nanging Dimas nelangsane atiku apa sira bisa ngrasakake larane atiku apa sira bisa ngrasakake Dimas Kang Mas kok umpami panjenengan menika boten kalampah mundhut garwa dhateng Untari garwanipun Prabu Anom ing Kediri prasita panjenengan menika kados Dimas prasapanipun kakang sineksanan langit bumi sing taiji kalamun pun kakang ora bisa tapi karo wujute Untari kadua ora menangi padange jagat Dimas panjenengan alung mati siramu kadange pun kakang sing tak tresnani tan bedane tak ibaratno wong tuane pun kakang sapa meneh pun kakang njaluk sabiyantu yen ora kejaba mung sira Dimas Kang Mas sak sampunipun kula mireng prasapa panjenengan ingkang kados ngaten kabuka sak lebetipun manah kula
Nggih. Mboten maiben dhateng penggalih panjenengan. Amargi panjenengan menika kepengin sanget garwa dhateng Untari garwanipun Prabu Anom ing Kediri. Kula minangka kadang pernah nem. Kula saka sabiyan tukang Mas. Lah ya mbok ndang ngono, lak lega atine pun Kakang. Ki Mas, ora usah dadak suwe. Paseban dina iki bapara rebutan Untari Sawetara. Ratu ana ing Kediri. Kados aku pamis. Ayo prajurit derek aku ing Kediri. Sepisan iki aku weruh marang sliramu. Tedak ana ing Kraton Kediri to Kabupaten Kediri kanthi hangir sagung para prajurit saglar sepapan. Satemene sliramu ki sapa lan sapa ngendi? Nggih. Dipun waluhake mawon. Kula putut Daliranti saking Kabupaten Bali. Saka Bali putut Daliranti. Nggih, lajeng panjenengan menika tepungno aku Rangganegara karo tumenggung ana ing Kediri. Tumenggung Rangganegara arani teko bener. Mawas kaleresan kula saged sapinangkih dhateng para punggawane negara wonten ing Kraton Kediri. Amargi niat kula ninggalake ing Kabupaten Bali tumuju wonten ing Kediri. Sumedya kula kepengin sanget sapinangkih dhateng Sang Prabu Anom ing Kediri. Sedyane atimu bakal munggah ana ing Datulaya ing Kediri. Kepengin ketemu kalawan panjenengane Jeng Siwun Prabu Anom. Nggih, ngertenono putut Daliranti. Aku wektu dina iki kagerekake kabeh kusumaning praja sangka ing Kediri kinen jaga katentremaning swasana ing wektu dina iki sapa wae kang bakal munggah ana ing Datulaya Kediri ora dikeparengake. Lan meneh aku bakal takon kelawan sliramu. nggih. Yen kowe bakal munggah ana ing Kraton Kediri dur darbe karep apa? Nek sampun kalampah kula saged sapinangkih Sang Prabu Anom ing Kediri kula badhe nyuwun garwanipun Untari. Lho. Ayunake utawa sing bakal kok karepake kuwi kalebu garwa dalem ana ing Kediri. Nggih, pancen leres. Ngertenono Daliranti, aku minangka andaning ratu ana ing Kediri. Ora ketangkepi wae aku tanggung jawab
malah kepara sing bakal kok kersakake ki ratu Gustiku mongko ing kono wis dadi garwane Jeng Sinun. Apa ora teges arep ngrusak pagrahan? Raketan iki mbuh ngrusak pagrahan ora? Sing tak butuhke Untari kudu pisah marang garwane Prabu Anopi Kediri. Aku darpe panyaka bawa kanthi dasar kowe nglamar garwa taru. Neng kanggo dadakan kowe kepen gawe rusuh ning Gunung Kediri. Bali yo. Ora bakal balik yen durung bisa mboyong ananku.
Raden Cidro, jaman Cidro bali ayo. Kowe lek riko. Kowe. Kancane dhewe aku musuh Mas. Ganjaran yakin musuh. Ngajak gelut ya Mas. Yang barokah gitu. Kayak kodok. Antara ling sirah. Oh, setan. Sing lakon kang sira lagi wae nampa dawuhipun Kakang tak utus supaya nyuwun garwane Prabu Anom ana ing Kediri Untari ya gene sira wis tumili bali ana ing Kabupaten Bali Kalungkung Kangmas sedaya dawuh panjenengan rikala semangka sampun kula tindakaken malah kaporo kula menika sampun dumugi wonten ing Kraton Kediri ngaten. Kang sira wis kelakon tumuju ana ing Kediri. Lho nggih. Bagus yen kaya ngono. Lah ngenti Untari calon garwanipun Kakang Dimas? Nggih, papunten. Sampunipun kula dumugi wonten ing parikulan ing Kraton Kediri. Kula sapinangkih dhateng tumenggung Rangganegara ingkang jagi katentreman wonten ing Kediri ngaten. Ya lak wis lumrah to. Yen to negara dijaga kang prajurit munggah Temenggung. Lah apa karepe Temenggung iku mau? Nggih, sepisan. Temenggung menika
jagi katentreman. Sak sampunipun kula dumugi wonten ing Kediri. Kula kandha blaka kemawon. Anggen kula ninggalake ing Kabupaten Bali ngantos dumugi wonten ing Kediri. Yektosipun kula menika kepengin sanget nyuwun garwanipun Prabu Anom ing Kediri. Bener. Bener. Pawangsulanipun tumenggung Rangganata ngatelake katalingan. Lah kok bisa? Amargi anggen kula dumugi wonten ing Kediri tinakku damel geger wonten ing Kediri. Kapeksa kula meksa dhateng Rangganegara. Saged boten saged kula minggah wonten ing Kediri. Dadosaken paswayan. Dadosaken peperangan ingkang ageng. Prajurit ing Bali antaripun prajurit ing Kediri. Sedaya prajurit ingkang kula pandhegani menika kawon. Suwe kalah. Yen ngono bakal urun. Gonku kependek bojo kan Untari. Iya, kaya ngono gimana? Pangas. Panjenengan ampun kalati ing palampe. Sinaosa kula menika mboten saged mboyong wontenipun Untari wonten ing Kediri. Menika rak kula ning kapribaden Kang Mas menika rak dereng jumakak wonten ing Kediri. Mas, ora usah logro jeneng atimu. Dina iki jepakno. Keto joli jempol titiane pun gagal. Dhewekno pun gagal meneh.